Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana aku belanja nggo dhuwit 263 ijek 29.000. Kambile 6 ki bijen 14.000. Berarti dhuwit 84. 6. Terus patine oleh 2 kilo punjul paling 2,5 kilo. Iki oleh duit 47, kacangnya sekilo 7.000. Ini sawine 6 kilo 6.500 sak emping. Lombok 14.000, sayuran kimang 2,5 ini selawe. Tahu bulat sing didol wong bakul Medina iki. Tahu bulat 2 bungkus 14. Ikine 3.500 sing micin roiko, micin setoleh mie golok gitu bakso, bawangnya 1/2 kilo. Kayak piye ngene lho. Apa sing larang? Ajane larang iki. Pirung oleh lengo beras.